Cerita mau bengi sedulur. Cerita mau bengi. Udan-udan oh, udane gede. Terus ana wong tumbas tahu. Lah tumbas tahu, wonge ngomong, "Oh, tumbas tahune." Lah setelah orang ngomong tumbas tahune, tak jawab le, "Tumbas pinten, Mas?" Lah wonge ngomong, "Kali doso." "Oh, kali doso. Nggih, sing niku mawon teng etalase." Terus wonge jawab maning, "Oh, aja Mas, niku mawon sing badhe digoreng." Lah nya ngomong, "Oh, ya yen badhe digoreng anu ya Mas, jenengan ningali ya." Terus wonge ningali, ndeleng napa ndeleng wong goreng. Aku nih setelah ngomong ningali kejer. Pas aku ningali ngentos, ningali je ngenteni beli. Lah pas aku pikir, wong je ngadeg bae. Era apa tak tawani. Mas, bener kerjain Mas. Nah, tembe wonge jekung. Barang jekung, serampung oh, singkat cerita serampung oh. Serampung tak balakno. Gorengannya tak balakno tahunya. Barang tak balakno, wonge lunga. Wonge matur suwun ya Mas. Nggih, sami-sami. Lah barang wong wis adon nyong getun. Bisa nyong kang ngomongin ngali. Ya bener ya ndeleng bae ya. Sing salah nyong apa? Nyong ae nyong bingung waktu gua. Lah nanti suwe longo bae bisa ningali ya. Seharusnya kan ngentos ya. Yang sekitar arane wong ora bisa ya dulur. Jadi ngomongnya sreg-sregen loh. Biasa. Arane be pas slamet selalu mumet. Ya